Maosan Mau'izatul Hasanah ingkang dipun asta kaliyan Bapak Kyai Ahmad Effendi. Wekdal saha pangenan kala aturaken sakabehipun sumangga. Mahalul qiyam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahalul julus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad ahyana fi baldati Indonesia wa qad jama'ana fi jam'iyati ahli sunnati wa jama'ati hiya jam'iyati nahdlatul ulama allati fiha afarul awliya wal ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin sayyidid duqa wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ulil fadli wal wara, amma ba'du. Janabal muhtaramin ulama anal kiramil amizza alladzina hum warasatul anbiya walladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Khususon panjenenganipun Rama Kyai Muhtaram, Rama Kyai Kamaluddin, Rama Kyai Hamid Mustafa, Rama Kyai Sotikun, Rama Kyai Syafikin, ugi para kyai sanesipun sedaya ingkang estu tansah kawula hormati. Aparatur pemerintahan Desa Kalipoh rawuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa, nuninjih panjenenganipun Bapak Sarudin, ugi perangkat-perangkatipun khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kadus Gangsal, ugi panjenenganipun Bapak RW, ugi Bapak-bapak RT saking RT setunggal ngantos RT selawan, sedaya ingkang estu tansah kawula hormati. Ketua pengurus lembaga ingkang wonten ing desa, baik BPD, LKMD maupun lintun-lintunipun sedaya ingkang tansah kawula hormati. Dumateng Sohibul Hajat utawa ingkang kagungan dalem nuninjih panjenenganipun Bapak Muslihun dalah sakaluwargi agunipun sedaya ingkang tansah kawula hormati. Jajaran kepanitiaan pengajian Lapangan sedaya ingkang tansah kawula hormati, Ketua Pemuda beserta seluruh pengurus kepemudaan wonten Duku Karangtingis sedaya ingkang tansah kawula hormati. Dumateng pengurus-pengurus NU ranting Desa Kalipoh, pengurus muslimat Ansor Fatayat Ibnu PPNU sedaya ingkang tansah kawula hormati. Dumateng sedaya hadirin wal hadirat mboten kawula wiji-wiji, sedaya ingkang estu tansah kawula hormati. Saderengipun kawula rasaken matur kawula ugi nderek atus berbicara ingkang wonten ngajeng. Kawula ngajak terutami kangge awak kula piyambak sumrambah dumateng kula panjenengan sami, monggo sami lahiraken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala
asyukru bil lisan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ngantos dalu sak menika ngantos jam 23 lebih 1 menit menika Gusti Allah kasih memberikan jutaan nikmat kepada kita, sehingga alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk bisa berkumpul, bisa bersilaturahim, bisa untuk saling bermuwajahah bil wujuh, talabul ilmi ugi niat saya lintunipun. Sholawat pun Allah mugia tansah konjuk dumateng jenengan kita ninjing Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Setunggalipun piyantun ingkang dados lantaran dados wasilah kula panjenengan ingkang manggen wonten ing gunung, manggen wonten ing pucuking gunung Karangsengis, Gunung Gadung lan lintu-lintunipun sedaya menika kenal kalian agami Islam, kenal kalian Gusti Allah, kenal kalian baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sedaya merga saking lantaran tumuruning wahyu lewat junjungan kita ninggih Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ugi setunggalipun piyantun ingkang tansah dinten dalu kita rantos sesarengan syafaatipun. Mugi-mugi kula panjenengan saged mlebet estu saged mlebet dados bagian saking umat Kanjeng Nabi ingkang benjang wonten ing yaumil qiyamah badhe nampi syafaatul uzma. Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, kula maos wonten ing panel niki dengan pengajian kita teladani apa niki? Kita teladani perjuangan Rasulullah dalam mendidik generasi terbaik. Niki temane mandan keduren. Dadi kula nyonto Rasulullah niku angel sih, sebab hampir 1500 tahun yang lalu, 571 Masehi, sekarang sudah 2022. Jadi suwe banget. Jadi contoh terbaik untuk kita mencontoh Rasulullah itu adalah gambaran-gambaran nyata yang sekarang masih terwarisi oleh para ulama, para kiai. Nek santine Kanjeng Nabi pancen sahabat. Mulane sahabat ini adalah generasi terbaik betul. Khairul quruni qarni. Sebaik-baik masa kurun adalah kurun saya, itu para sahabat. Dari sahabat niku nek diucal niku mboten kados kula panjenengan. Sekali Kanjeng Nabi niku maos wahyune Gusti Allah, maos ayat-ayat Al-Qur'an maupun hadis, sahabat niku langsung paham. Jadi kalau Kanjeng Nabi kalau nerangkan swarga, niku sahabat niku koyo-koyo ningali TV swarga. Saking kuatnya iman, saking senengnya kali Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nerangaken surga, niku langsung bayang surga kayak dewek dalam sinetron. Sehingga apa keimanannya sulit tertandingi. Nek bahkan kalau panjenengan sini kan angel dipromosikan surga ya ora pati ya tertarik. Beden-beden kanggo aron neraka yang malah muni lapa iya. Kayak wis tahu wong surga karo neraka. Niki generasi ini kula panjenengan memang wis adoh banget saking Kanjeng Nabi. Jadi wis generasi apa tuh jenengane? Cara apa jenengane? Wis ampas lah. Ampas gabar kelas derek niki. Mulane nggih angel luwes banget niki angel maksudnya diwacana ayat Quran padahal ayatnya itu ayat sing nerangna neraka malah wonge guyu-guyu. Kan apa niku? Dan kisah diwaos niku ayat tentang bendune Gusti Allah, tentang siksanya Allah, karena saking ora paham dhewek malah guyu, malah sing amin. Nah itu niku kadang. Saking banget kula akoni kula panjenengan iki memang generasi-generasi zaman akhir, generasi-generasi gabar.
tapi kula angen-angen piyambak senajan wis urip nang zaman akhir, alhamdulillah insyaallah dhewek niki seapik-apike umat-umat Kanjeng Nabi nang zaman akhir. Nyatane napa tesih purun salat, tesih sami kersa wiridan. Niki angel banget zaman siki nggerudu wong-wong pilihan pun salat wiridan apa jenenge wiridan sih ada nggo wiridan terus duitnya tak ora kok. Dan nggih cara ki kami cara ki mau taruh bengi-bengi tangi wiridan bae kaya ngapa mas malamnya wis 10 tahun ya sugih kok ora malah tambah melarat. Ini. Tapi ini adalah generasi terbaik hari ini. Kanjeng Nabi kinate ngendika sebaik-baik umatku adalah umat yang tidak menemui saya, tetapi cintanya terhadap saya melebihi yang menemui saya. Mulane aja bangsane ndangan-angan lagi ya. Nyong dilalah kok lahire kowe 2000 tahun 1990 80 genyong dilayanan zamane sahabat Abu Bakar apike yakin saben dina bisa nyawang Kanjeng Nabi. Nyong melu karo golongane para sahabat dari generasi terbaik apik temen kayane lho. Ora sangen-angen kados niku. Dereng mesti jenengan kok lahir pada zaman Rasulullah, jenengan termasuk golongan para sahabat, bisa-bisa bae jenengan balane Abu Jahal, balane Abu Lahab. Bisa mawon bulane disyukuri bae zaman siki. Anane kaya iki lah. Penampakan Quran ya angel banget. Ini apa yang ngabek kewolak nanti kesiangan. Saking orang taune kadang wonten sih. Dilalah lunga wong deluk orang ana sing pada bisa dadi imam, ngalai dadi imam. Milih suratan sing cinta inna apa yang nak inna orang rampung-rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar fasholli rabbika wanhar. Inna akhirnya apa inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anak bokeh maning ngene tok. Ganti kuliah yual kafirun ya wala ana wala antum wala ana wala antum. Kejane apa ya? Wala ana apa wala antum ya? Buat mubang-mubang orang raku enten niki zaman seniki. Tapi gini ki pancen adanya kita umat-umat zaman akhir. Mulai kulo kadang prihatin banget. Dalam ningali hadis-hadis menika seperti pendapatnya Imam Bukhari bahwa umur umat Islam ini tidak mencapai 1500 tahun Hijriyah. Padahal siki pun 1440 pinten? Apal ora iya? Apale surane trok 1443 napa nggih? 44 nggih. Berarti kan 1500 kurang pira kowe? Angger bangane Mbah Kamaluddin bagi Muhtarom kayaknya orang menangi lho. Apa jadinya menangi Mbah? Ya mesti ki wis dak 570 ya kayaknya ya orang menangi tekan bangsane 1000 apa jenengane 500 Hijriah yang boten menangi lagi. Ning nek bangsane kula ya kayaknya orang menangi ini tekan anake kula panjenengan gelem menangi iki. Mulane nyong duwe anak ya seneng ya sedih ki basano anakku ya termasuk kabar-kabare zaman akhir. Kira-kira kabar-kabare zaman akhir sing mlebu wong sing gelem ibadah apa ora ya? Apa mlebu maring golongane umat sing dipateni dicet nang Gusti Allah kangge angin niku napa mlebu golongane wong-wong sing pada orang ibadah ya? Kuatir. Sebab napa kita akui kita ini adalah umat-umat Rasulullah di zaman akhir. Jadi meneladani Rasulullah niki kita cari gambaran terdekat. Jenengan bari nonton Rasulullah, jenengan boten nate belajar tentang maulid, masa perjanjian gini boten nate dipun artikaken. Jenengan boten nate maos tarikh Ibnu Hisham atau tarikh-tarikh yang lain sejarahnya Rasulullah sejak sebelum dilahirkan sampai kemudian memasuki masa-masa kanak-kanak, memasuki remaja, kemudian menginjak dewasa menjadi nabi sampai danipun kadang seniki mboten sampun dipun dongengaken, mboten sampun dipun critakaken. Lah kepriye kalau meneladani akhlak Rasulullah, maka gambaran akhlak Rasulullah yang bisa kita lihat adalah kita melihat kepada para
ulama, kepada para kiai. Kenapa demikian? Ya karena Rasulullah sendiri sudah mengatakan al ulama'u warasatul anbiya. Para ulama adalah pewarisnya para nabi. Ini kok. Diteruskan lagi hum surujud dunya wa masobihul akhirah. Yang mereka ini menjadi lentera-lenteranya dunia dan juga menjadi lampu-lampunya akhirat. Jadi mulanya kali para kiai gue juga manusia loh nggih. Jangan mengapain jangan kiai itu kudu sempurna apa atau salah. Itu kan Kanjeng Nabi. Nah kiai ini manusia biasa. Jadi pasti penuh dengan salah dan dosa. Si satu-satunya yang tidak bersalah hanyalah Rasulullah, karena Rasulullah memang disifati oleh Allah dengan al-maksum, dijaga betul oleh Allah. Rasulullah itu mboten nate bae nonton ebek niku mboten nate. Mau ebek ben urung anak. Mboten nate nonton dangdut nggih mboten nonton. Memang dijaga betul oleh Rasulullah. Jadi misalnya Kanjeng Nabi kok rembugan karo kancane, nggih ngesuk malam isuk-isuk ben delong ki ya, nurun biduan. Ya siap daripada ya. Dilarang mungkin tekan jame makan nonton Rasulullah niku teng Gusti Allah disarekaken. Mboten tangi. Ini cara Allah menjaganya. Makanya dalam kitab salah kalanya Syekh Soleh Al-Ja'fari dikatakan kayak menopo mae Kanjeng Nabi niku yatim dalam kandungan, kemudian masih kecil sudah ditinggal oleh ibunya. Jadi enten hikmah, enten tujuannya. Kenapa Rasulullah niku kok didedosaken yatim esinan kandungan, kemudian masih kecil sudah ditinggal oleh ibunya. Cilik banget itu sudah menjadi yatim piatu. Niku tujuannya nopo, hikmahnya nopo. Sebab yang akan mendidik Rasulullah itu adalah Allah langsung. Nah niku didikan Rasulullah, didikannya Allah langsung Rasulullah menika. Sebab nopo mboten gadah tiyang sepah. Jadi selain Rasulullah tidak masuk, tapi gambarannya akhlak-akhlak Rasulullah niku yang paling dekat kita saksikan adalah kita melihat akhlak-akhlaknya para kiai, para ulama. Karena itulah yang oleh Rasulullah langsung ditunjuk sebagai pewarisnya para nabi. Tapi dari pewarisnya nabi niku abot. Jadi kalau bangsanya Pak Safikin wis mulai nyong siap mulang ngaji ngimamin hari musola niku udah siap-siap Pak. Sebab sanggane abot, pakai Mukhtarom, Pak Hamim, Pak Sotikun, Pak Hamim ini sanggane abot. Sebab nopo innal anbiya alam yuwarisu dinaron wala dirhaman wa inna mawarasu ngilman. Sesungguhnya para nabi itu tidak mewariskan harta benda, tetapi para nabi itu mewariskan ilmu. Mari kiai kok sugih itu aneh. Kiai sugih berarti kok orang pewarisnya Kanjeng Nabi sih sesuai dari pewarisnya kok korun. Wong sing sugih duit kan korun. Sing hartanya sampai segi pada muni, yuk anak-anak harta karun, harta korun niku. Tapi memang kita memilih untuk menjadinya pewarisnya Nabi. Apa sih warisan dari para nabi? Warisan dari para nabi tiada lain adalah ilmu niki. Tapi walaupun secara zahiriyah kita hanya mewarisi ilmu, tapi yakinlah bahwa hanya dengan ilmu inilah kemudian orang-orang ini akan bisa menjadi selamat dunia akhirat. Karena tidak ada satupun amal ibadah yang tidak diperlukan dengan adanya ilmu niki. Mulane para kiai, para ulama niki pancen kudu lanangane kudu beda nih. Jadi kerliane kok wengi-wengi pada orang gelem tangi ya pakai Hamim, pakai Mukhtarom, Pak Amaluddin. Ya senajan awake nino, abot, bobot, ya kredek-kredek tetap butuh sembahyang, wiridan senajan karo ngantuk-ngantuk. Sebab niku sing dadi apa surujud dunya wa masobihul akhirah. Jadi lentera-lentera dunya jadi lampu-lampu nek akhirat. Aku tuh gelem ngalahi. Siki jenengan nuntut wong sing daerah saya swidak kuwi kon kaya jenengan ya angel. Lah wong esuk golek daerah swidak kuwi rambunge nang jam 12:30.
ngaso sedela leyeh-leyeh jam tengah loro makan beres maning kadang rampung iku ngasih ngisa kon kaya bangsane pakai khamim kotor sing bangsane jam 1 wengi kok sangi wiridan sampai tekan subuh ya melas namanya kaki pakai khamim sing golek beres ora pati akeh kowe ngalahi jadi men alai joli-jolek niki jadi men ada perimbangan niki. Terus bagaimanakah Rasulullah kemudian mendidik generasi-generasi terbaik? Ya memang Rasulullah itu gambaran yang sempurna, uswah hasanah. Jadi orang anak Rasulullah nate ngelakoni luput sekedik memberikan contoh yang tidak baik sama sekali niku mboten. Sedaya tindakan Rasulullah niku sedaya menika pas kalian sarengat. Sebab napa akhlake Rasulullah menika Al-Quran. Jadi kalau kepengen ngerti isinya Quran, ya berarti itulah tindak lampaipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lah para kiai, para ulama, ya pokoke berusaha mewarisi senajan bagiane kowe 0,00001% ulih golek cukup warisane Kanjeng Nabi iki. Jadi memang Rasulullah tidak mewariskan selain ilmu, tapi bukan berarti Rasulullah itu kemudian mengharamkan umatnya untuk kemudian mencari harta benda. Boten. Nyatanya Al-Quran juga walatan sanasibaka minad dunya. Janganlah kamu melupakan bagian-bagian kamu dari dunia. Tetap dunia ini juga harus kita raih. Akhirnya apa? Usahakan kita tujuannya bahagia dunia dan juga bahagia akhirat. Nah kepripun men bahagia dunia bahagia akhirat? Ya sing mawene golek daras swidak wit dilakoni ngasih tekan wengi dan sebagainya. Men kepriye carane golek daras kuwe kok anak etung-etungane akhirat? Ya latihan nek arep mangkat daras di sing sae kesele kuwe ora sia kowe jenenge bahagia dunia ya bahagia akhirat. Jadi orang mung kesel-kesel tok main iki wit renggek ngalit lan lindu-lindune tapi kowe ora kepetung dadi amal akhirat. Kepriye carane jenengan monggo? Semoga latihan kawis iki ngertangi turu ya wis mulai ndonga. Terus niat ya Allah dinten menika kula saking kula tangi tekan turu malih badhe kula niati kangge ngibadah maring panjenengan. Ibadah siapa aja pernah makdo ana weru makdo bar jenengan terus mengkamar mandi nguyuh diniati ngibadah. Baru niku wudu salat subuh lan lintu-lintunipun baru terus njukut dekolit diniati ngibadah njukut deres mangkat deres diniati ngibadah. Jadi kabeh tangi turu tekan turu maning niku jenengan ada perhitungan akhiratnya, ada nilai-nilai pahala secara agama. Niku angel golek latihan. Malah kadang-kadang boleh malam beres ya kalau kesuh. Ya kepriye udah niat bismillahirrahmanirrahim ya Allah niat insun beres kanggo pantos rezeki kanggo nyukupi kebutuhane anak bojo lan lintu-lintulipun. Karep kok berniat kaya kepriye golek makan beres karo kesuh kaya iki makan beres jarku bojoku wis tangi klasik jengane golek ngapa-ngapa urung mateng. Kepenguluk wedang tok kowe ora mateng-mateng jane kaya ngapa mau wong wadon nah iya alon ngapa-ngapane. Dan wong lanang kan harus niku ngapa-ngapane lan kadang wong lanang harus nglakoni penggawean omah niku gelis. Masak ya gelis, godhog wedang ya gelis. Mung sing tak kenyang kadang apa? Boleh gelis kuwi karo kesuh. Waya kuwi ngantosi memang wis suwe entosi dhewe langsung lono. Gelis, tapi gelisnya anu karo kesuh. Anu pisan tok kuwi barang. Ora jero bendina ngantosi memean, bendina ngumbahi nyapu ora. Jadi kadang-kadang gelem nglakoni panggane wong wadon, ya gelis ya cepet tapi anu karo kesuh. Ora serantak ndelemna sing wadon wong nyung kaya kuwi. Jadi kadang nyong ngatung jam, nyong ngembang anak sing sini kayak gini, bojoku masak ya, ujarku masak kawit jam 5 seperempat, kewis jam 7 kok ramu-ramu, dan orang mengharap-ngarep ya.
Ujarku ki nyong pundake wis sengkleh kali ngemban bocah. Anu masak apa jane ya? Barang mungkin iki mau pawon, ya nemu goreng tempe, nege, paling nyambel. Lah gere nyong kaya kuwi anu setengah jam rampung kabeh. Ninggal wong wadon suwi. Jebulane apa? Barang tak teliti nang aling nyong. Oh iya, anu ora masak tok, Pak. Dadi anu sing gelas kayak mau nang arep pirang-pirang, piring pirang-pirang, ngelapi apa warna-warna. Jebulane pancen akeh. Jadi orang mau masak tok, lah bahasa wong lanang pikirannya kan mau masak tok. Mulane golek ngitung jam kayak gini, kudune jam 5:15. Ki jam 6 kurang seperempat wis matengan. Jadi nggak masak-masak tok. Nah niki. Jadi memang estu niku. Artinya apa? Kita harus penuh dengan pengertian dan kesabaran niki. Lah gambaran-gambaran apa yang bisa kita contoh dari para ulama pewaris Nabi ya niku jenengan keri nderek Kyai Muhtarom, nderek Romo Ki Hamim mau ngendikaken ki ngasuk surah pada ziarah maring makom glodok. Jenengan ora usah takon dalile ndi kowe Pak Hamim. Ora usah lah, walaupun cuma dalile denger ora. Wis pokoke kari manut karena apa? Ya ulama-ulama yang nangani Karangsengis sebagai kami Pak Muhtarom niki ini adalah contoh pewaris Rasulullah. Wis kali melu bae ngasuk nyong ziarah yang ngasuk wulan surah. Terus niku tok mawon. Jadi wong awam niku memang kewajibannya niku mengikuti. Lah seniki niku mboten. Seniki niku pancen generasi akhir sih kanan-kanane. Jadi orang ngaji ya, ke gelem ngeyel maring kiai niku gelem. Lah kiai sing diayeli ya pancen kadang ya ora bisa jawab. Lah wong ngertine kiai ini nak tiru kiai ini sih. Jal Pak, kowe jenengan mari bangsane ana fidyah. Kowe anu dalile ndi? Kadang ki kami boleh jawab niku bingung. Sebab kenapa kiai kami man mung derek kiai ini derek kiai ini. Niki kadang dari barang tekan ana wong brengkel kok takon kowe nu dalile ndi ora kasar lho. Wong nyong wis tak etung-etung. Iya nyong ditakokna dalile wudu ndi. Ya nu gelem bingung jal Quran karo hadis ki nerangna wudu. Ya nu bingung. Jal Quran karo hadis ki nerangna yasinan malam Jumat. Ya nu bingung. Ngene kadang kowe ora usah diurus bae lah. Kalau kepenakan wis pokoke nyontok kiai ini nyontok kiai ini nyontok kiai ini insyaallah niku mboten lepas. Nah, niki asal insyaallah masih model kados niku insyaallah tesih teng lebete paham ahlus sunnah wal jamaah. Mulai kula menggalakkan kembalilah mengikuti kiai-kiai kampung. Daripada seniki pada mengikuti kiai-kiai sing jere ora kampung, sing langaring kene kan gagah-gagah untuk kiai kampung malah pada ora bener. Jadi aduk mengikuti Kyai Muhtarom, usah didelang sarungnya ngepir niku mboten usah. Kukuluk abang niku mboten usah pokoke wis melu kiai kampung lah, melu kiai ku bae nang desa wis. Ora usah ndetok terus ndetok ngaji nang ring kene gemagus iki. Apik ya lho yakin. Boleh maca Quran kaya genah. Boleh maca hadis jelas. Tapi jenengan ora paham sesuai pemikiran jenengan mengikuti kiai-kiai medsos. Mbok dilalah keliwat kiai nang medsos. Wong jenengan ki ora bisa nyering, ora bisa milih di kiai sing NU di sing boten. Malah sing ujuk NU ge kadang nang medsos lebih gagah-gagah. Nek sing kiai NU kaya Gus Bahan iki malah goblok menceng. Lambene putih sederhana. Tapi sing ujuk kiai NU ge malah jubahan. Jenggote dawa-dawa, brewok kaya wong Arab. Iki sing diterangna kabeh ki apa? Ora ana sing pas karo wong NU. Syarah jarane bid'ah syirik. Apa bae bid'ah syirik. Nasi suwe wong pada ora payu sing bid'ah kalau sing dicorna. Niki. Jadi melu kiai kampung kembalilah kepada kiai kampung masing-masing. Senajan kiai kampung kadang ditakoni dalile pundi Pak hadise nggih matur nuwun. Ora bisa jawab. Boten apa-apa asal kiai kampung niku tesih gadah guru niku anu Ki Hamim derek Mbah Man almarhum Mbah Man dari Pemalasan. Mbah Man berarti derek datang sama almarhum Mbah Hufron Al Hasan. Mbah Hufron Al Hasan mesti pun derek gurune maring
Pundi Pak Hamim Jember nggih. Nggih. Terus mengira. Insyaallah setelah ditakoni orang ngerti hadis insyaallah mboten luput. Niku mawon. Dadi sorosan dadak brayang wong Kiai Hamim ditakoni hadisnya rete nggih. Kaya nu golek video ta mantep banget hadisnya video di Pak Hamim. Ayo ya bingung ayo. Ora apa-apa, ora bisa jawab. Sing penting esih manut karo gurune manut maring gurune. Terus seperti itu. Insyaallah niku selamat. Nek jenengan kepengin nganti hadis aja ngetes kiai jenengan mondok dewek. Mondok dewek ngaji sing temenan. Aja mung lakoni hadis maring hadis angel ngapal hadis darani. Wong nyong ngakoni dewek. Nyong urung karuan amal ibadahku dari mulai wudu, sholat dan lain-lain. Gue nyong ngerti hadis saya urung karuan. Sing penting kula golek diwarai nang gurune kula kados maka. Niku bodoh-bodohan ini bener sing gue. Daripada sing siki jarapa kembalilah kepada Al-Qur'an dan hadis. Karena Rasulullah hanya meninggalkan dua perkara yaitu Al-Qur'an dan hadis. Lah ngerpong pada sing balik maring Al-Qur'an karo hadis kabeh jenengan bingung mboten? Bingungnya nang apa aja, mulai muni bingung kudu ngerti alasannya. Dari Rasulullah itu meninggalkan dua perkara, dua hal, yaitu Quran dan hadis. Kembalilah kepada Quran dan hadis. Sebab gue wis nak bener Quran karo hadis. Jenengan garep melu gue bingung lah mboten? Garep jawab bingung, mbok bingungnya nang apa? Garep ora aku jawab ora bingung. Yang mbok luput meneng bae ya kayaknya waktu. Masa meneng bae ya. Dan segi pokok, mari kita kembali kepada Quran dan hadis. Ya apa-apanya luput maning. Kenapa luput? Sebab Quran ini banyak makna-makna yang perlu ditelaah oleh ahli-ahli Quran, ahli-ahli hukum. Jadi jenengan maca alif lam mim aku pun bingung. Kalau mengerti maknanya, kandungannya, kemudian efek hukumnya seperti apa, jenengan boten ngertos. Makanya didesain kembalilah kepada Quran dan hadis, wongnya jadi goblok kabeh. Mulanya jargon kembalilah kepada Quran dan hadis, gue untuk membodohi kita umat Islam. Oh jadi ini apa? Kayak ingin nangari medsos pas Idul Adha. Kalau macam nangari seleseran grup-grup, ujarku grupnya ya wongnya pada S1, S2. Nangari kono kaya siana sing takon Indonesia ini bagaimana ya? Padahal hari Sabtu besok itu kan di Mekah itu kan sudah Idul Adha. Kenapa di Indonesia itu Idul Adhanya hari Ahad? Ini berarti ketika kita besok puasa Arafah, ini kita haram. Karena apa? Sebenarnya kita berpuasa pada hari Nahar, pada Idul Adha. Siana sing saya kayak gue. Dokter nang ngomongnya sing ngeser kayak gue, S1 sarjana. Jadi orang tuh ngaji kitab sih nang pondok, jadi ngerti mau ngegeplok. Nang Arab bewis Idul Adha dina Sabtu lan kene wis puasa Arafah. Padahal Arab karo Indonesia selisihnya hanya 4 jam. Ke Indonesia salah lah. Ke Indonesia mawi rupiah dari manut menganak bae nang ngapa. Ki enggak ngomong kembali kepada Quran dan hadis, kok kayak gue menurutnya apa? Karena apa? Tidak kemudian mengambil ilmu-ilmu hukum yang sudah jadi, yang itu dibuat oleh para ahli hukum. Jadi dewek kok kan memahami hukum dari Quran langsung boten sanggup. Niku penggaweane Imam Maliki, penggaweane Imam Hanafi, penggaweane Imam Hanafi, penggaweane Imam Syafi'i. Niku sing jokot ayat Quran, hadis kemudian diproduk menjadi hukum, mereka lah imam-imam mujtahid, 4 mazhab tadi lah. Tapi kelasnya kula panjenengan kok disandingi kitab Imam Syafi'i langsung, disandingi kitab Imam Maliki langsung, anu urung bisa mangan Pak sarakene. Anu bingung-bingung tok. Jenengan kok disandingi kitab kitab Al-Muwatta Imam Malik, bingung akhirnya apa? Ulama melas maning. Oke, kitab di syaraih maning menjadi kitab-kitab oleh para ulama sampai tekan jenengan belajar bahasanya mabadi.
terus mandan dhuwure maning sese Safina, terus maning Sulamun Najat, sese mandan Takrib, sese mandan Fathul Mungin, sese mandan Fathul Wahab, sese mandan Bughiyah, Bulughul Maram, sese mandan dhuwur. Sebab langsung belajar dari kitab-kitabnya Imam Mujtahid, kelasnya kula panjenengan iki bingung maning. Cara wong mangane iki dhewek tanpa dadi. Jadi apa kuwi jenengane apa Pak? Oh ya indil-indil bakso, enak ora enak? Belum, oh ya enak lho. Ning dhewek ki ora bisa gawe. Bahane apa bae dhewek ora bisa bae pada baik hukum yang sudah sampai kepada kita di kitab-kitab kuning ini. Wis melalui proses yang luar biasa panjang sampai dengan jadi hukum-hukum fikih dalam kitab kuning. Ki nggo nulungi kelas kula panjenengan wong awam sing ora usah perlu ngerti ayat Quran apa, hadisnya tadi bunyinya apa, orang ngerti anak nasakh mansukh dan lain-lain, pokoknya ngerti piye ya kayak piye hukumnya. Tapi hukum-hukum ini nek dijalurna oleh orang ahlinya semuanya pasti ada landasan Al-Qur'annya, pasti ada landasan hadisnya. Ning sing mampu ngerubah ayat Quran hadis ini menjadi produk-produk hukum ini adalah para imam mujtahid, para ulama. Terus niku bali ngger kelas kula panjenengan ki paling kelas-kelas cen-ceremen lah sing mangane sing wis dadi bae. Jadi rukun Islam ada 5. Ini secara baca sekolah ya. 1 syahadat, 2 sholat, 3 zakat. Ora usah ngerti hadisnya bunyal Islamu ala khamsin, ora usah. Bahwa hadisnya kan kalau niku sinau tekan ngono dia kan angel. Akhirnya apa ngapal nabai rukun Islam ana 5. Ya Pak, kan mau bahasa Jawa ya pernah. Mereka kadang-kadang kiai orang ngerti Quran, orang ngerti hadisnya, tetapi amaliyah menika leres. Sebab apa? Gini ku manut kiai ini ngaji nih kali kitab kuning. Sing hari ini gue kritik. Jangan mengikuti kitab-kitab kuning. Jangan mengikuti kitab-kitab karangannya para ulama, karena para ulama itu juga manusia yang pasti juga melakukan kesalahan. Sing wis genah bener mesti Quran karo hadis. Ora usah ngaji kitab-kitab kuning kae wong karangane menungsa mesti ana salah. Akhirnya Pak, mari kita kembali kepada Quran dan hadis. Ning wong gue ditantang mriki jal yo bareng-bareng Quran karo hadis, bareng-bareng karo sampean. Jal nyong warai mulai siki nyong galetna ayat Quran sing nerangaken tentang rukune wudu. Wis mulai bingung. Wong nang Quran ora nerangkan secara jelas sih. Mulai bingung. Terus jal nyong galetna Quran karo hadisnya tentang rukun-rukune salat, gerakan salat, bingung. Wong Kanjeng Nabi mengendika sallu kama ra'aytumuni usolli. Salatlah kamu seperti kamu melihat saya sholat. Jadi jenengan sholat kain nang Quran orang apa? Tata carane lho. Nang Quran nggih aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikanlah sholat. Ning sholatnya kayak apa? Nang Quran ora diterangna. Kanjeng Nabi memerintah sholatlah kamu seperti kamu melihat saya sholat. Dari sini kita kembali kepada Quran dalam hadis semuanya kebereja. Mereka sholat kebetulan. Wong nang kono orang cara nih. Ya ini hadis Pak, hadisnya mau ini apa? Sallu kama ra'aytumuni usolli. Sholatlah kamu seperti melihat aku sholat. Dan dewe kan orang Kanjeng Nabi kena sembahyang. Lah ya sing saya biasane bae lah. Sing anu takbiratul ihram, ya terus masa iftitah. Nek kaya kuwe berarti orang langsung melu Quran hadis ning melu maring para kiai, para ulama. Mulanya nyong orang andel kan ngomong mari kita kembali kepada Quran dan hadis. Gue jenengane pembodohan. Wong gue tantang beyo jal. Sinau sholat sing sesuai karo Quran karo hadis kaya ngapa jal. Jal wong gue ben nyontoni sholat kepriye. Niki.
Dan ini seniki kathah pemahaman-pemahaman seperti itu. Mulanya kula hati-hati banget, terutama putra putri panjenengan, putra wayahe panjenengan ngono bar kuliah naling di S1, S2, S3, ning sing penting aja nasi melu paham-paham yang baru. Wis pokoke nyong anu Islame garep melu sing kaya Rama Biyungko, sing kaya Kiai Mukhtarong, Kiai Hamim, kaya kiai-kiai kono ari pondok wis lah. Seniki kathah banget kasus wong tua anaknya kuliah nang Jogja, nang teng pundi barang wangsul, wong tuane iki disalah-salahna. Pak, aja mangkat yasinan malam semua. Ben ora tuntunane. Kanjeng Nabi ora tahu yasinan malam semua. Ya bener. Pak, aja melu bahane kae, ora mau pahami kae. Bahane masani manakib barang. Kae ben Kanjeng Nabi ora tahu masani manakib. Ora tahu masani manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi kira-kira apa ngomong lagi jenengan lho ya. Jangan langsung goblok kowe. Lah wong Syekh Abdul Qadir Jailani iku abad berapa Kanjeng Nabi niku abad berapa? Zamane Kanjeng Nabi ya ono ana manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya bener nek diomongna Rasulullah tidak pernah membaca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Berarti membaca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani adalah fitnah karena tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Ya benar. Tapi bukan berarti membaca manakibnya Syekh Abdul Qadir Jailani niku salah, boten. Kanjeng Nabi ini tetap membaca manakib. Manakib niku caranya biografi, sejarah-sejarah hidup. Sing diwacanakake Kanjeng Nabi ya udah sejarah, udah manakib Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi manakib Sayyidina Adam, manakib Sayyidina Ibrahim, manakib Sayyidina Musa, manakib Sayyidina Isa lan lindu-lindunipun. Sebab generasi sebelum Kanjeng Nabi adalah Nabi Adam dan yang lain. Ya sing diwacanakake Kanjeng Nabi ya manakibnya para nabi-nabi dan rasul terdahulu. Orang mungkin macam manakib Syekh Abdul Qadir Jailani mau urung ngangap kok. Ning bahasane generasine dhewek macam manakib biografinya Syekh Abdul Qadir Jailani nggih pareng-pareng mawon, sae-sae mawon. Sebab napa? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah ulama yang ulama itu sudah dinas oleh Rasulullah adalah pewarisnya para nabi. Cara Kiai Hamim biasanya gara-gara video kan beli Pak Rikrus Solihin menutur mengatakan menceritakan sejarah-sejarahnya orang soleh itu apa? Menjadikan sebab turunnya rahmat itu. Mana nari NU tradisinya apa banget anak khol barang. Orasan ngesuk khol. Sesuai nari mau pakai kepada khol baik lagi. Ya ora apa-apa, aja buyur ka. Ya ora apa-apa khol baik. Enggak khol lagi nari kewalasan, khol Mbah Kufron Al-Hasan. Berarti apa? Niki wau. Berarti ndelek ngarap berkah. Sebab enten hadis bihasbika anna qauman mauta tahyal qulubu bi dzikrihim. Kanjeng Nabi sampun ngendikaken cukup bagi engkau ya guru kali panjenengan niki bahwa ada segolongan manusia yang walaupun mereka sudah mati, tapi walaupun sudah mati ketika dibacakan manakibnya, ketika dibacakan biografinya, ketika diceritakan sejarah hidupnya, ini bisa menghidupkan hati-hati yang sudah mati. Jadi memang ini Gusti Allah ndadosaken kados niku enten tiyang wong senajan wis dikubur puluhan tahun, bahkan ratusan tahun, bahkan ribuan tahun, niku diperingati, dibacakan sejarahnya. Wong niku pada kelingan Gusti Allah, kelingan surga, wedi neraka, kelingan akhirat, kelingan ngamal saleh. Bihasbika anna qauman mauta tahyal qulubu bi dzikrihim. Ada segolongan orang-orang yang walaupun mereka sudah mati, tapi hati-hati akan menjadi hidup dengan cara mengingat-ingat mereka. Itu para kiai wau. Kholeh Mbah Kufron Al-Hasan dengan rawuh mriku kelingan Masya Allah Mbah Kufron niku ya Allah. Niku pendamelane penggawean niku salat jamaah wiridan nek dalu ngantos subuh mboten sare. Wiridan terus malah sarene mawon niku ngali nglindure cara dhewe nglindure lah ya. Nglindure niku maos ayat Quran. Nglindure niku kali zikir maring Gusti Allah. Ngerjakan boten
Ngindune kan ora untune kerot-kerot ya boleh muni bangsane apa, Bu. Saking biasane atine niku zikir maring Gusti Allah, saking biasane angen-angen ayat Quran sampai sarene kuwi lindure niku ayat Quran. Cara koma karo rumah sakit niku nggih sing ngendikaken niku ayat Quran zikir maring Gusti Allah. Lah orang-orang seperti ini kalau diadakan peringatan kematiannya niki yang termasuk dihentikan oleh Rasulullah tahyal qulubu, bisa menghidupkan hati yang mati. Hati mati niku maksudnya apa? Arti dengan Gusti Allah niku hati mati. Kudu anu atine terus duk niku mboten. Lah ngrepasane kula panjenengan paling mlebu niki nang hadis terus wa bihasbika anna qauman ahya tamutul qulubu bi ru'yatihim. Tapi cukup bagi kamu ada segolongan manusia yang mereka masih hidup tapi ngedeleng wong kuwe ati daripada mati. Sing ngene iki kelingan Gusti Allah kali iki dadak dadi ora kelingan. Iki ngene kula panjenengan. Lah ati mati kali ati urip niki kula jelasaken, ati urip niku ati sing kelingan Gusti Allah, kelingan swarga, wedi neraka, kelingan ngamal soleh, kelingan alam barzah. Ki jenengane atine ati urip. Lah ati mati, ati sing ora kelingan-kelingan babagan niku, kelingane mung duit tok. Kayaknya jenengan atine mati apa urip, Bu? Akeh golek kelingan Gusti Allah Kanjeng Nabi. Kalau kelingan mati, apa akeh golek kelingan duit? Berarti sering atine lebih akeh matine daripada uripe. Menurut saya gue sering ziarah maring wong soleh, sering sowan maring kiai, men atine pada urip. Sebab wong niku enten setrune dewek-dewek. Dari ngerti kula Sampak Sarudin niki ya kelingane bangsane pimpong niki ya. Saya setrune pimpong mangane kula sama. Wong setrum dewek-dewek. Tapi misalnya sowan datang almarhum Bapak Hasan, urung tekan nang omah kok wis pinyong kudu-kudu ke kelengane. Pinyong istighfar terus sing akeh lah. Urung ketemu padahal urung pinanggih dereng sowan niku sampun ngelingaken datang akhirat. Nondol ndak astagfirullah. Terus naring mobil iku naring dalam rumah matur ora pati ngineng-ngineng sampe hukum. Berarti tiang niku tiang soleh urung disowani, urung ketemu dhewek atine wis kelingan Gusti Allah. Mana kadang kepanggil kali tiang iki sedurunge benten-benten. Wong sing bisnismen yang ya urung kandha bisnis, raine wis duit. Iya. Ngobrol apa maning ngomong wis masalah kenyong. Kalau apa sawit kenyong tuku maning dhewe. Dari urung moni tok wis duit, apa maning moni. Tapi kiai diriku urung disowani, urung wajahe, urung ngerti ngendikane, dhewek wis kelingan akhirat. Ini ku guru-gurune dhewek niku kadang panjenengan lho sowan maring guru-gurune dhewek maring panjenengan kan dadak nampiki ati. Jane kados niku mbok beli sing maune mandan menjujar yang gak mandan orang yang menjujar gitu ya. Nek atine istighfar bae iki. Nah arep iki ini bentuk bae iki istighfar iki ya. Mbok wacan arep lakon nang omah sih. Niku berarti apa tiyang soleh, tiyang sing jenengan ngadep mawon, mandang wajahnya mawon, jenengan atine langsung kelingan salah, kelingan akhirat, kelingan Gusti Allah. Nikilah tiang-tiang sing dimaksud nang Kanjeng Nabi, bihasbika anna qauman mauta tahyal qulubu bi dzikrihim. Wonge wis pada seda, ning eling ati daripada urip, jadi elingan maring Gusti Allah. Tapi sebaliknya banyak orang yang masih hidup ninggir di dalam wajah niki ati daripada mati. Sing mau lagi madang kalian Gusti Allah kali piye barang bukune diler perlu kali kan dadi ora kalian Gusti Allah. Oh bari iki sing di dalam mereka ati mati niki. Nah. Mulane rumus yang nyontoh Rasulullah, mari kita contoh para ulama-ulama terdekat dengan kita, kiai-kiai kita, guru-guru kita, wis pokoke manut niku. Lah ngenjang niki pun mulai manut maring kiai-kiai ini dhewek niku wis kaya dene sing dingendikaken nang ring Mbah Bae dhewek
njekeli keyakinan manut guru niku wis kaya dene njekeli bapak. Jadi kalau manut guru itu abot banget ya. Ujiannya banyak. Kalau mulai mondokna bocah baik barang macam nang HP apa Sidikiyah. Kulo wingi mampir nang warung ngopi kesel nggak motor kesel lagi. Nah ono pirang-pirang wong pada kandha kaya iki. Bahaya jebrone Sidikiyah bermondok, ngapa sih? Lho orang nang Jombang terus nang Bandung ya anak, nang Malang ya anak. Bahaya terutama anak wadon nggih. Aja sing pondok-pondok nah, bahaya sing mondoknya mari ya Allah, inilah korban medsos. Dari pancen sengaja ketika ada kasus Sidikiyah, walaupun dia bukan pesantren NU, tarikatnya juga bukan tarikat Muktabaroh, tidak dikawal oleh NU, tapi dia kan atas namanya kan pesantren, atas nama Torekoh. Jadi wong awam niku ngertinya kan kayak pesantren NU. Torekohnya juga Torekoh NU darani. Sehingga apa pesantren kabeh terimbas kabeh. Jadi orang-orang awam ini mulai takut. Nah, ini kesempatan oleh orang-orang anti NU, orang-orang Wahabi dan orang-orang non Muslim ini digoreng. Ini orang hilang-hilang nang medsos. Oh no boy. Sebab apa? Ini kesempatan untuk menghancurkan pesantren, yang pesantren adalah notabene basis-basisnya orang-orang Nahdlatul Ulama. Mungkin jangan aja terpengaruh. Hari ini pendidikan terbaik adalah pesantren, ini kumpul. Hari ini tidak ada yang lain. Dan saya mengatakan seperti itu nyontok kepada seorang profesor doktor. Jadi memang pendidikan yang terbaik hari ini adalah pesantren. Kulo dinakoni wong kulo sekolah yang ada tekan kuliah yang nate. Kulo mondok ya lumayan lah 14 tahun. Jadi ngerti bedanya kiai karo guru. Bedanya kiai karo guru kulo ngerti Masya Allah. When nang pondok bocah nakal nang ini dieman. Sing mone preman ayo nang pondok malah dieman nang ini. Bola-bali kon madang nang dalem. Sering bisa ngijak mlaku-mlaku. Sebab kiai nek nyawang bocah-bocah sing kados niku niki atine niki tambah prihatin ya Allah. Moga-moga niki bocah niki saged tobat, boleh mondok betah, bisa ngaji temenan. Kiai ini malah saya kuwi. Ini guru kadang mboten. Saya bocahnya tok nambah ya Pak ya. Rembukan nang arep kantor bocahnya kebanget tok nambah mboten. Niki beda nek. Sebab napa kiai niku ulama. Alladzina yanzuruna ilal ummah bingengir rahmah. Mereka itu melihat umat itu dengan pandangan kasih sayang. Dalam wong sing Allah banget niku malah tambah oleh kasih sayang. Ditambah oleh doa ngamal boleh wiridan boleh mujahadah ditambahi. Gue bocah-bocah sing pada nakal. Nggak sing wis pada apik saya santri ora pada didongakna. Ora didongakna wis pada manut. Tapi sing blujut-blujut gue biasanya nang ini diceki dikasih lebih diberi perhatian lebih daripada yang lain. Karena apa? Ini pandangan kiai itu apa? Alladzina yanzuruna ilal ummah binghainir rahmah. Mereka itu adalah orang-orang yang ketika melihat umat ini, melihat makhluk ini, yang ada di hatinya adalah kasih sayang. Mungkin dalam model wong sing kaya apa bae niku anane niku melas. Niku. Mungkin dulu kadang betul tiang mau nih orang pada paham pondok, orang paham bioi. Dan tahun dulu kan biasa mawon. Kenyong anak bersuan kiai, kemudian kenyong sarungan apa jubahan apa orang usah. Kayaknya. Kau yang biasanya kotak bedak baik. Yang biasa rambutnya semir baik. Ngopo dong rambut jubah barang namanya. Karena apa kalau paham? Kiai niku boten ningali maling dohire. Oh, kadang kalau matur Pak Kiai, nyuwun pangapunten iki nek mulai dalam latihan anu niku sembahyang, pun boten sama matur kados niku. Pun paham Kiai. Jadi boten mesti kadang daerah sing santri. Sing anu kadang lho, sowan Kiai iki dadak apik-apik. Dadak melipis, pesine dadak tuku maning dalan, anyar kaya piye. Padahal dhewe ora pesinan. Kalau ngaring kono yang kayak dia, kayak gini paham, wetok-wetok lah. Menang kok betul split ya. Kalau di perjalanan guru kulo, ya anak kesempatan setahun pisan, pindo, pindelu, mengenai. Ya diniati servis, jadi paham. Jadi nggak selang gini, kulo kan servis.
Servis lu ngadep pokoke wis ora tutup-tutupan iki kula wontene kados niki pakai pokoke monggo kula dipun servis. Iku ya biasa di servis iku dikane pernah kadang gomai kan. Mboten apa-apa gomai nang kiai, golek gomai itu adalah bentuk kasih saya. Kejar malah gomai nang kiai malah kejar. Berarti apa? Masih diperhatikan. Golek gomai iki berganti sayang orang berga. Malah dalam surat ditakoni lha wis mandek medeni. Ya semua mau dicorno apa ditakoni ora domai dia ora ya bagaimana mandek medeni kan anu kepriwe iki ya malah dadi bingung nah itu niku jadi estu kula panjenengan mencontoh Rasulullah adalah mencontoh kepada pewarisnya Rasulullah sebab dhewek kalau nyontoh Rasulullah langsung dhewek mboten menangi Rasulullah dhewek kadang mboten telaten untuk membaca sejarah detil dengan membaca sejarah detilnya Rasulullah. Niki kan jarang wong iki sing Kanjeng Nabi nang kandungan kepripun kan mboten ngertos. Barang lahir kepripun kan mboten ngertos. Jadi sejarah Kanjeng Nabi kadang kita akui lah kita sekarang ini apa buta terhadap sejarahnya Rasulullah. Anak-anak kita lebih paham sejarahnya Batman, lebih paham sejarahnya apa sih ya Upin Ipin daripada sejarahnya Rasulullah. Karena ini kesalahan kita bersama sebagai orang tua, sebagai guru, kita memang kurang mengenalkan Rasulullah kepada anak sejak dini. Jadi akhirnya apa? Idolanya ganti. Idolanya itu Rasulullah, tapi idolanya Superboy, idolanya Batman, idolanya yang lain-lain lah aneh-aneh. Dan ini PR kita bersama. Mulanya ayo bareng-bareng kali sikit ngajeni diniati pokoknya anak dewek aja ngasih ketinggalan pendidikan agama dan juga aja ketinggalan pendidikan umum niki. Pokoknya aja ngasih ketinggalan pendidikan agama, ya jangan ngasih ketinggalan pendidikan umum. Kayak pada kuliah kita yang baik ke KPW. Karena KPW ayo kalau gagah-gagah kayak dalam ini kayak S1. Tapi siki zaman siki S1 itu orang pada kanggo. Iya lah. Iya lah S1 siki kalau pada daftar, nggak mulai nangari kan lah. Orang nampak, ya. Dan istilah bilang guru. Jadi S1-nya masih pada bingung. Akhirnya apa? Langsung apa baik lah siki. Kemudian mau sekolah dia tujuannya jadi pegawai. Sangat kerdil pemikirannya kalau jenengan menyekolahkan anak, kok tujuannya menjadi pegawai, menjadi pejabat. Ini sangat kerdil orang itu menakhirat. Sebagai tujuannya apa? Menggugurkan kewajiban, membekali pendidikan terhadap anak. Bukan jadi apa? Urusannya terdiri Gusti Allah. Kok bisa sekolah anak kuliah anak S2 bisa dipondokkan 15 tahun. Kok barang balik nang rumah kok terus jadi tukang nandur godin ya apa-apa. Aja terus dipaidok kowe tetep sekolah anak S2 nang nyong ke pondok nang barang nang rumah malah dadine tani. Lah tani apa dosa? Yang men S2 jadi tukang tani tidak masalah. Jadi apa yang penting anak dewek esi gelem sujud maring Gusti Allah. Jangan langsam ya anak melarat ya jangan langsam.